Yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malan. Wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to, Mas. Paham pripun? Oh, kula ki malah ki biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok. Wah, iki Mbak iki, Mbak iki, Mbak iki. Bareng kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang wates. Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kondang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong, jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyo kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Oh, lah nek kowe ya, aku ah. ngene iki ndandake seragam. Iya. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah kowe iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, Dalam. lek jenenge sandangan penganggu. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Heeh. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Iya. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Iya. Ngeten iki. Heeh. Ha kaya awakmu. Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah sapa jenenge Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah kene kaya trema sapa sing ora lara atine. Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan nuwun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep guang batang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking batang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku batange. Aku Mboten wau penonton ingkang mriko wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Cahyo? Jenengan minggah sarimbit cobi manggandengan piye kalih. Nggih, nuwun sewu mlampahipun kula Keng mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Ye. Mas Cahyo, Napa? iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala, paling boten gandes luas. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Leres. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun. Menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Leres. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa Nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong atase nganu wates jenangan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene. Kandhani mula kena diomongne Mas nggih. Pripun? Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Piye? Palibasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, Iya. sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi Ning mau. kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenunan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Nggih enten kok wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten. Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi. Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Kuwi Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meleh? Sedekah
lemah. Lemah. Kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah, kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. Artine kok iso kuwi. Lho kok kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa jan bathok bulu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir tras. Nggone Pak Agus. Lho Pak Agus kok iso munggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kok ya. Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine? Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. Hebat kok. Dadi haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi budal tobat mulih kumat. Oh nek artine ya, nek Haji Wahyu kae? Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. Kuwi anu Wahyu ya. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo sawahe payu terus go munggah gaji dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Tegese haji sawahe wis payu. Enek neh apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah mutmainah. Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, mbiyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng ya kuwi hajah mutmainah. Tegesipun napa Mas? Biyen nalika urung hajah kulino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Ngumut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Mula kok ya kados sedulur jenengan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahya. Kebaking kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan gelar kelir kanthi dalang Kicah Yokuntadi. Alhamdulillah. Ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho Mas. Lah iya. Nggih, wong kula wis ditarik 5.000 gemreneng lho. Lah nggonku meneh. Apa? Malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisane ora enek sing dodol. Lah terus? Ya wis sepi ngono sing delok hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. Ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Keluarga ageng wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rejekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rejekine keluarga ageng kene. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Rejeki ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Amin. Ah ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Lah tambah berkahe ngono. Pamane sing duwe utang, muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang Lah nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyarutang. Lak ya ngono to. Saling mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenengan wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng Kabul saking Pacitan sae nggih? Mas Gareng sae napa sae?
Sae. Eka. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki Apa-apa apik iki. brobosan. Kok yo kulino awakku lho arep urip ning alam donya kok yo nyedane kancane kowe. kok. Paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Piye? Najan jenengku Kabul kula ki asli Pacitan. Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Taunan Baru. Lho, iki nun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube Lho. sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki Iki apa? Garangan Pacitan. Garangan Gerawut nggonmu iku. Kok iso Ya kaya jare Pak Yoyo ki nek gendeng Surakarta Surakartan. Nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng I- Garangan. luwak. Kok ya Sik mau Mas Gareng mau alamatnya desane pundi? lho lek kula nggih tetep Pacitan. Pacitan, Kecamatan Tegalombo, Desa Taunan Baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawan kampungipun. sami kali Mbak biasa. Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika yo ditepangke no. Nah. Luar biasa Pak Dalang Kondang yo dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan, Tegalombo, Taunan Baru. Nggih. Mas Cahyo Yoyo Karanganyar Jaten. Dalang Kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane. Luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kula- Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baliharjo. Lah Dusunipun? ngaten to, Mas, nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Ingkang sami dahar menika. Dusune. Aja. Kecamatane ngendi, Dok? Kecamatan ngendi, Dok? Saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. dusune. Jumbleng dadi. Coba, Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen Sukodono Baliharjo. Dukuwe jumbleng coba Apa nak? Dukuwe kuwi mau lah aku rung krungu lho. Dukuwe apa bisi ana lho. jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujengi nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Ngaku nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Galah. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kayak obat karo Pak Pun. Kei obat apa? Alah tak obat abit nih. Lah Gila nih iki kok iso. niki kata sangat pamundhut Mbak Eka, Mas Ije. Gareng. Nggih, Siap, Pak siap, Yoyo. Siap. Ugi wau wonten sing ngersake